Iki lor, kulite ndas mang tak umbah resik iki mang. Terus iki bumbune lur, enek brambang bawang, lombok cilik gedhi, terus miri, tumbar, mrica, gula, uyah. Iki bumbune wis lembut pisan. Saiki dhek digongso. Iki serene godhong salam. Godhong jeruk karo laos. Bumbune wis harum lur, wis merbak, aromane gaul banget. Saiki dicemplungine santen. Iki santene sing kowen iki dicemplungne lur. Iki santene sumop lur, saiki dicemplungne kulite ndas wedhus. Sak wajan lur. Terus saiki dikeki kecap. Terus pakai saus tiram lur. Saiki diublek nih. Koyoke wis mateng lur. Jajale ya lur, titiliki ya lur. Bismillah. Enak lur, kuwae enak bet.